ingkang kegawingkon kumingkah oleh Sanggar Palangga. Ora usah kowe dadak pengen mangerteni sapa aku. Sing baku mendung tumiyung sak dhuwure Kasultanan Demak Bintoro. Kae mung kagawa saka tumindak lan pakartimu. Apa sebabe kowe bisa kandha kaya ngono? Mergo kowe salah sawijining pengayoman kang ora adil wicaksana. Kowe wani midono sawijining kawula kaya dene Gajah Soro kang ora duweni kalumputan. Paungan. Kuwi perkaraku dudu perkaramu. Kowe bisa kandha kaya ngono kudune kowe bisa mbuktekake yen bener-bener Kakang Gajah Soro ora lupa. Unjering perkara wong naga sasra sabuk inten. Nanging iki sawangan. Gandeng ing kene. Aku nyepati yen kowe nggawa Kyai Naga Sasra sabuk. Ulung ke ana apa? Ora bisa. Yen kowe kepengin baline Naga Sasra sabuk inten. Besok kalamun wis ana lakon pangamuhe kebon Danu. Kaya-kaya pawongan mau ngerti kabeh lakon oleh Kasultanan Bintoro. Yen kaya ngono. Luput nggon tundakwa marang Kakang Ageng Gajah Soro. Keng parikudune ora nampa pidana saka saya. Ya. Prajurit, Sedo gelem tumuju ana pakunjaran Kakang Ageng Gajah Soro luar. namun tambahi pangestu ke Kanjeng. Monggo, berak. pancen wali. Jarene ngono. Tabosana kudu temeka ana sak pinggir sindang. Sakwise aku temeka ana ing pinggir sindang kene. Nanging kok durung temeka ana kene. Aku mung kuwatir. Amun kok ndang widuri mung teko, Kakang. Sing bangetan ya kowe. Kok kebangetan apa? Mergo aku ki kuwatir. Atas kowe ki wong wadon, isih prawan. Janjimu jare Tabosanga temeka ana sak pinggire sini. Lah banjur apa sing dikarepe? Sing dikarepe iku pisan.
gawe geger ana ing banyu biru kaping pindhone jaluk katresnane Endang Widuri, Jeng. Pawongan mau pengen jaluk Endang Widuri. Bener kuwi. Kan bumi merdikan banyu biru. Bener. Ya wis, perkara iki tanggung jawabku. Endang. Tak kowe ora tumangsuk nampa kabeh kandhane kebantaran. Saketara kowe bali ning omah, aku pengen ngadepi pawongan sing pengen njaluk. Kowe saka tanganku lan bumi merdikan banyu biru. Ora apa-apa. Pamujimu sing tak jaluk. Ayo, ayo. Waspada. Kala kanthi kuwi tak jaluk cepak-cepak. Ora mendi. Ayo, para bau. Joko makarya ngesti sanjata. Lumaksana makita kita. Andya! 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 Gawe geger ana ing leladan bumi merdikan banyu biru kasunyatane papan Kristus. Aku ngerti he, kawan. Yen pemaman mamang rong pening pangkat iki. Yen pancen wis saged pembangan. Ayo, medhun Joko, medhun.
Tangane nganti kowe gawe geger ana ing bumi mertikan Banyu Biru. Apa dosolan luput? Yo dene kowe dadak takon perkara kuwi. Kabeh golongan ireng padha tupes tapes kang tanpa tilas. Sapa sing ngedani? Ora ana liya Suradipayana mongko saloka. Kowe turune Suradipayana. Yen ngono aku bisa nduk apa ya. Jebul kowe perangane pendekar sekti golongan ireng. Yen kowe pengen males patine sedulur kabeh, kudune kowe mawas diri. Piye? Selagine ruangmu siji mboko siji wis tekani pati. Apa meneh mung kowe badan saja. Ayo. Becek aja kok bacotke. Lamun kowe pengen duweni bumi mertikan Banyu Biru, aku aja kok padhake golongan ireng sing padha mati saka tangane Suradipayana. Ora mungkin. Arepku Banyu Biru tak jaluk lan katresnanmu Endang Widri kasake lawan aku. Umar lungkuh.
Jak cepat.